Thank you.
Sagung para tamu kangge hamurwakani lumadining tata cara wilangan ingkang angka kapisan keparang hambuka wiwaraning suka babaring sedya wigatining karepti kula jejering pambyuwara tasih setya sesarangan kateng didalepang karawit margo laras kinarya hamurwakani pambukaning tata cara sedya datan eling mring sangkan paraning dumadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa puji teguh arahayu sih wilasaning Gusti kang purbaningrat kayuwanan kabecan kamulyan mugia tansah tetepo kajiwa kasarilo panjenenganipun para tamu samudayanipun lumeberipun dumateng kula. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para penisepuh sesepuh menyangka sepuan ingkang tansah dahat kalinggo katedhumurwakan ing atur kula ingkang tinanggenah para keparenga sawetawis kalilan ana kula gempil kemardikan panjenenganipun para tamu ingkang kalanipun katemben eca sekeca wawan pangandikan satemah kula kumawantun nigas wacana sawetawis
Boten karono kula kumamanduni lar subasita menyang tata krama sinenglas saking arah ing kautaman. Kula minangka sulih bebadan saking jenipun Bapak Senen Sarimbit Garwo ingkang tinanggenaha mangga gati kinen buka wiwaraning suka babaring sedya wigatining karti. Namung sadèrèngipun hang lajengaken kalumadining tata candut rantamaning tata cara. Semoga nuwun sareng-sareng hang traken raos puji. Sesukur kunjuk ngarasanipun Gusti kang murbeng dumadi. Penang sinebat moho welas moho sing weh moho paring. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan. Kabejan kamulyan kalujengan taufik so inayahipun. Saestu saged hanjenengi mewah ngrawuhi. Paiwihan agung sing gati wonten wismanipun Bapak Senen Sarimbit Garwo kanthi kebak ing kayuwanan. Sagung para tamu lekas bekas ing sedya wigatining karti. Senadyan to estunipun yenipun Bapak Senen Sarimbit Garwo. Anggenipun hanetepi arah darmaning sepuh. Tepi saderengipun sampun rinantep. Saket sampun rinajik kaporo sampun lumantar sedahan mimbah warto ingkang sampun binandungi karno ing nedya kepareng ambali atur murih cethanipun supekatipun genya kekadangan netepi tata cara wilangan ingkang kangge kapisan sinebat tata cara upacara tunggal atur pambagi arjo yuwana basuki saking panjenenganipun Bapak Senen Sarimbit Garwo. Namung emangé nedya kepareng nyuwun senjata pitulung sesepuh piniji panjenenganipun Bapak Bayan Purnomo emangé jumeningipun kaapit ingkang hamangga gati mewah salah satunggaling among rawuh titik purna sawetawis karana wedal mirenggan ngadelaken mono suka atur libur lelangan pesen ingkang sampun kasebatan ngrawuhaken kadang ditelepang rawit marga laras emangke para tamu ing sedya kepareng nderek hangregaken swasana ngelajengaken atur libur lelangan pesen tayub purwa madya hingga wusana para rawuh para bini sepuh kepareng opena lenggah kaning nimating raos kinarya lajeng kelumadining tata cara candhipun mekaten sesemanten pambukaning pambiworo saking kadang ditelepang rawit marga laras saya ngangsek kawijining nisan ngrantos lumadining tata cara candhipun nuwun nuwun nuwun. Winantu sagunging pakormatan minangka hambuka wiwaraning suka babaring sedya wigatining karti nedya nglajengaken lumadining tata cara awa sing gati upacara tunggal atur pambagi arjo yuwana basuki wonten ngasanipun para pirawuh katur pepundhen kula panjenenganipun Bapak Bayan Purnomo sedyani panggayuh kepareng hamba parwa sing gati ing mangke jumenengipun kaapit panjenenganipun Bapak Senen mewah salah satunggaling amarga rawuh
Sabdo mewah Pandhyawara saktaipun nyemanggaaken pembuling dobyanipun Bapa Purnama. Dene pinisepuh yenya katinggal sono palenggan. Pepindhane Yayah Lamun Cinandra Kadya wong agung ing tlatah Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo manis arming pambudi, mugi rahayu dumateng jalan sami, dumateng janipun poro pepunden, poro binisepuh, sesepuh telasan aji sepuh kasepuhan ingkang agung mastuti dumateng pepayanan kautamen ingkang saestu kalebeteni. Dumateng poro pangarsaning projo satin negari ingkang dados songsong agung so pangayuman kaludasi ingkang saestu kalebeteni ugi. Dumateng poro bapak ibu, poro pirawuh kakung mah putri ingkang saestu pantes nampi sagung pakurmatan. Suhu dumateng jalanipun poro kadang seniman seniwati ingkang tansah ngeluri memetri budaya ingkang adiluhung ingkang saestu kalubuteni. Suhu dumateng penjalanipun poro kadang karang tarana dukuh ngrombo mriki ingkang saestu kalu tersenani. Nuwun kalu nuwun sadèrèngipun kalu nyuwun pambuten ingkang aku dene kawula kepareng kemawantun ngadeg wangsul antika sami. Mboten nami ngira-ngira subuh sita menggaing tata krami ananging aratipun kawula pinangka sulih taling basa saking janipun Bapa Senen sekalian Ibu Jasmi. Kine nderek matur sawetawis ngaturaken punapa kang dados kados sing perlu. Telasan ngaturaken pambagiyarjo mengkarawuh para tamu sedayanipun. Sadèrèngipun kalau ajengaken matur monggo kita sami ngaturaken raos puji syukur usanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat suhidayahipun. Kanyatan wonten ing dalu punika kita sami saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapa Senen kanthi manggih rayu lujeng mboten wonten pabengan samukawis punapa-punapa. Para bapak ibu, para pinisepuh telasan para lenggah kakung mah putri ingkang tansah kalebeteni. Dene panjenenganipun Bapa Senen ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuhipun para tamu sedayanipun. Sugeng dalu telasan sukel lenggahan kanthi mardikane penggalih. Ngantos dugi paripuraning bagian wonten kalenggahan dalu punika. Dene panjenenganipun Bapa Senen ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Awit panjenengan sampun kepareng nglonggaraken wekdal telasan penggalihipun sawetawis. Saperlu nderek ngrawuhi anjenengi telasan paring donga pangestu wilujeng dumateng panjenenganipun Bapa Senen sakeluarga anggenipun kepareng ngayati gati wonten ing pargian dalu punika. Dene kang dados kasing perlu panjenenganipun Bapa Senen sakeluarga kepareng ngentas pitulus putra putrinipun margya putra Mbayangkari Siwi putra putrinipun ingkang pun sesilih roro ayu
Lilis Setyowati ingkang sampun kajatuh krami kelan yenipun Mas Bagus Nurdianto. Atmojo putra saking yenipun Bapak Sardi ingkang pidalem saking Sumberjo, Desa Galih Nunggil Kecamatan Tangen Kabupaten Sragen. Menggaicap kabulipun sampun kalaksanan sautawis wekdal. Suhu nembe kapanggihaken kala siang wetawis tabuh sedasa. Kanthi manggih rahayu lujeng boten wonten alangang setunggal punapa-punapa. Sedaya kala karna pandonga pangestu panjenengan para rawuh para prisba sedayanipun. Dene salajengipun panjenenganipun Bapak Senen sak keluarga ugi nyuwun pamuntun ingkang sak ageng-agengipun. Ambo bilih istunipun sampun sautawis anggenipun ngrancang ngracik anggenipun ngati-gati punika. Ing pangangkahipun ngantos dugi tumampahing damel mboten nguciwani para tamu, para rawuh sedanipun. Ing karana kawontenan ambo bilih taksih kathah lepat anggenipun ngawontenaken saha ngajangi pargian punika. Langkung-langkung anggenipun ngaturi salam taklim mapanaken palenggahan. Soanggenipun caos bujuk rami sanesipun. Kathah lepat sokiranggipun kawula ingkang pinangka matur nyuwun pamuntun ingkang sagahipun. Dene salajengipun panjenenganipun Bapak Senen sak keluarga kanthi rawuh panjenengan sami nyuwun tambahing donga pangestu dumateng Sirat Maja temanten sekalian. Anggenipun badhe lumban saha gebir wong samudrane pinagung. Mugia dados keluarga ingkang sakinah mawadah saha warohmah. Saged atut runtut rintingan ngantos dugi kaki-kaki sohri ini. Sumu samanggenipun ugi inggal pinaringan wahyuning jodho ingkang wujud putra menapa putri ingkang soleh lan soleha. Para pinisepuh, para lenggah kakung wah putri ingkang tansah kawula hormati. Dene panjenenganipun Bapak Senen sak keluarga ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng para sanak sedherek, para tangga tepalih, langkung-langkung dumateng para kadang karang taruna dukuh prombo mriki ingkang sampun nderek nyengkuyung kangge anjangkepi keperluan saha kabetahanipun panjenenganipun Bapak Senen anggenipun ngawontenaken bagian para madya sak usananipun. Panjenenganipun Bapak Senen boten saged matur sanes kajawi namung matur nuwun. Mugi sumbang sih kadarman panjenengan dados ngamal ingkang soleh pikantuk lintu ingkang sak murwatipun saking sanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para pinisepuh dalasan pulenggah dene panjenenganipun Bapak Senen sepindah malih ngaturaken sugeng lenggahan ngantos dugi sak paripurnan ing bagian dalu punika sinambi ngrapi so ngambali dahar unjukan so sanesipun sak wontenipun so nyuwun pamuntun kula pilih taksih kathah lepat so kirangipun. Dene kangge ngregengaken bagian dalu punika panjenenganipun Bapak Senen ngawontenaken hiburan seni beksan tayub ingkang sampun kalaksanan wiwit kala siang. Dalu punika taksih malih mugi ndadosaken panglipur dumateng para tamu sedayanipun. Pramila kanthi sanget monggo panjenengan ingkang kasedhu wontenipun seni beksan tayub samangke supados nderek gayengaken seni beksan tayub kanthi sae toto telasan tertib. Dumateng panjenenganipun para bapak ibu telasan pelenggah sedayanipun bobili kirang caksono kalau muter kathah wonten rasa panjenengan sami kawula pitados anggen kula matur tasih kathah lepat so kirangipun kawula pribadi nyuwun pamuntun ingkang sagahipun ing wusana cekap bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.
iki wantine lilir sing padha turu wantine lilir Segung para tamu makatan purwa madya ingga wusana tata cara welang ingkang angka kapisan tanggap wacana atur pambagar jayun pasuki wonten sampun para penisepuh para wirawuh ingkang sampun kasebatan kasariran pembudin klubjenipun Bapak Bayan Purnomo minangka sulih sarira bebatar saking jenipun Bapak Semen Sarimbit Garwo para tamu keparang kepinarak lenggah kanening mateng raos senajan to saestu sampun paripurno genyo hami sudo sriat mojo temanten Sarimbit saking bijanenipun Bapak Senen Sarimbit Garwo dalu kalenggah tasih kawontenaken atur sugoto lelang pesan tayub mangke para tamu ingkang sedu keparang derek hak regeng akan swasono sugoto lelang pesan tayub ingkang sampun kabarga saking katem di dalem pangrawit marga laras sining guyung Endin Jaya Profesional ugi dipun abadikan video syuting natang kagirak langsung mbak ing swasana Radio Diana kangge merwakani ngatur lekasing sugoto welang ingkang ngangka kapisan rehne ibu itu beksa wis kepareng marak tondo yekti paripurno genya ngolo swaduno lulur sareng rasuk busono monggo katong di telepang rawit bareng golaras adat lupio kawiwitan gambir sawit kepareng sinanggit mangke malikipun benti borong lastri nyuwun kawigatosan ibu itu beksa monggo kalilan daya-daya jengkar waranggono cacah wonten songo ning mbah kene rodok bengi ya kene loro ngono ya entarane salah itu golek pengantar ngene rodok bengi bodhe semikir lek derek sumeh meneng guyu ya Mas aku sing tak mari gak petuk wong nek guyu kuwi no namung Gusti kang wenang
rebo nasi soh Yeah.
bentapi Mane mane mbah ora
Selembar godhong manggis ngene ya Mak ya. Sagung para tamu monggo kangge ngaturaken sugata peksan wilangan ingkang angga kapisan sinubaga ngeling gending eling-eling para tamu para priyagung kasekecak kendhiya sami lelenggan mewah ing palwacana monggo ngudi ndang dite Jawi ingkang monggo gati keparehan merwakani lekasing sugata beksa ingkang angga kapisan monggo yenipun Bapak Senen mewah para tamu ingkang sampun nampi keplek tondo beksa sae panglarih sae pengarih kepareng nderek jengkar Nedya merwakani peksa ingkang angga kapisan bisan malih para tamu ingkang sampun nampi keplek pakurmaten sae panglarih saka tepengarih monggo kepareng hanjenengi peksa ingkang monggo gati ingkang monggo kapisan
sing nom-nom diadepno rene kabeh. Sing kira-kira dibacok bentale madhepe rono. Kan salah dibacok wis bental dhek iki. Sing di omah sak nemen. Tejo. Di tepi sing gerang-gerang. Atmo jono terha. Ono. Asyo. Naos. Karo. Ono. Thank you.
nedya tata-tata kawalik tulak sekala. Ya iyi ana sang kala saka nita ngalor lak bali ngidul bune iki awer sesera kumpul Duh mamiku sayang mi tapi ku tak sayang alah tikut diiris iris bune nyalamun rawes suis ngetan lak bali ngulon numpak sedan nganggo blangkon selamat saking kersane Gusti ya yo au ae ya yo mripatku ningan bune alisan saya kelingan tinula pelimo ngeto seru keprok dilelo lelo bune ayo pintro duweke sapa sapa sing kersa nek kene wong gelem ku nggo arisan ya yo au ai ya i yo ana sangka saka saka kula sedok para ukir-ukiran bune ora ngetok dados pikiran alang puto tembok ding celonah buning jere kapok kok jaluk maneh saya teko tenan raja iman sama jaga susu bune pece alung prasaja nimas raak hagewe jo ake tuya kadaman citra
Banjur titis akeh tulodo bagian para penisbuh para perahu lumantin ibu saya ingkang kepisan ingkang mugati ini pun rokok masin yang kasebatan purno ngelajakan bekso wilang ini kok kali binastan pun ini pun bekso kaprat gap ngaji nembah ning Gusti tumra pewa tenan jawi sing marai ngono suling kumandang suarane ngancuk mojo kerto nadyan jaluk toto kromo anu ting su silo aku ya eling kok malam minggu kutha Solo pancen rame lempoh mak pi rapsu tapa suara suling kumandang sarane jenang lali akeh gulani aja lali agamani sholat limang waktu kanapi
anak barep pakele wong tuwa sing dadi pengarep kena nggo tulodo pancen ya prasaja bocah ya nek kong saya teko nduk kon ngajung kok tak sawere batine nduk nuwun Ibu Semi. Terus sagunging para tamu para pinisepuh nedya babar gedhe ketawan puspawarna ingkang sampun pinije lumadine beksa wilangan ingkang kalih menang sinebat beksa kaprajan kemarang dhewe katinggal sono palenggahan monggo para tamu ingkang nampi keplek pangrumatan tandha beksa kinarya panglawih sedya kemaring dherek jengkar monggo marang mriyi wang sukma wis tinggal sambut jangkep kadang kopi yo pasta rio ya ramah dewe Oh.
yen ngendika Tama.
buka telak dok, buka celuk kok buka telak. Gak apa-apa. Lakai us mrene nyaking kembang melati lah kalah karo kancil lho. Iki pa sangorku mawar kuning kang kudu sumande apa sembah nubun Nimas Ayolas. Lajengaken lumadene peksa wilangan candhipun monggo gongso wis keparemunya pratandha hamurwakani golek priya-priya lumadene peksa pangarepatan candhipun Sandi Putra para tamu sinedahan kakung putri sedaya lajengaken pangarepatan monggo ibu itu peksa karep-arep sinten to ingkang sampun kabeh tetampi pangurmatan peksa cathekipun kepareng boten nilani penggalih dedaya katinggal sono palegahan monggo gunas tenen kene Malih kangge sugata candhipun sang katon manis tumadine beksa nggih pepedhen kula biyenipun Bapak Jomo suka
tasih kurang setunggal. Satriya ilesan pura. Kang wi,
kijing miring ayuling, kijing miring biru ono ijone, ojo ditunggu cek nyambut gawe. Sore-sore ngulot parani kalung anduk teles godanan, suwe-suwe mak nadi parani sering kepeduk jer nganes kedanan. Soto kak noi mae lungo serakin lewat delungan. Kok wis ngerti we lamun di pucuk kak penak elu wong ijen gak duwe tanggungan. Sawung galing wayange kuno sing digawe kayune jati, yen to eling yo sabangono aja gawe rusak ing ati. Yen mulo mong nganggo klambi jadi marah di kebangetan nak singal kok no. Untuk kidul duwur kukusi nganggo sarung kabang-kabangan, ramai tubuh nyawang bagusi bareng lebu warung golek utakan saya. Godong waru anggar sabar ama ilmu, awan-awan jemangan nongkong tuku duren digawe jamu, rapi perawan rumongso gelo rapi sindet awa ekur ru lemu ko sembah nubun. Katon edi peni nyamping asido mukti teman teni kirap dibebayang kari binaruh kang pratunggung terus sangrangin katon wibowo. Beksa salam monggo lumati sange kadang prameladi
ya kadang Prabu Beksa katone dipeni nyampe ngajido mukti temantene kirap tiba bayangkari binaro kang pratunggung terus ngerangin katon wibowo dan maling ingkang sampun nampi keplek tondo beksa pangrumatan lumatini beksa jenipun monggo kadang panglari bareng dia jangkepi beksa tanda ipun katone dipeni nyamping asido mukti teman tene kirap tiba bayangkari binaro tasih kurang setunggal mbok bilih monggo para tamu tasih kurang setunggal monggo awit sambut dipun tenggo kang pidiji beksa bayangkari
Kang Pradonggo terus angrangin katon wibowo. Gede-gede jane pun jangan koro. Pembangunan kota
Nggih. Ngetan Bali ngulon tua setian orang kelakon sing sayuk sing rukun manis ragu satria elesan murah ya mas. Wis kinaruh icip-icip ora ora para tamu kangge ngelasihaken sugata beksan sanipun sinubagya ngeling gedhing Bandung ingkang sampun nampi keplek tandha beksa keparenga kalih lan ana dedaya katinggal sana palenggahan jejere panglarih monggo Nuh telah baibun beso Rokok Masuter monggo bebilih sedih sampur samteng gati anak-anakmu nanti mak sepisan mali ingkang sampun nampi keplek tondo beso saya panglarih saya panglarih monggo kangge lajeng kepeksa para tamu lumantar kadang berladi monggo ingkang pinisi beksa menika Mbah Lurah Sepuh nggih pendhiri Bapak Sabto ingkang sampun nampi keplek tandha beksa monggo
sepisan malih. Monggo. Kawis tinggal sambut jangkep kadang marga laras monggo. Yo yo yo. Sarung lak gambar kucing gendingi Bandung metro iki jeng mirip Jalalilo Wawa Pamane Orang ono janjine piye sing manis bu ning dalem sare Bang lak diengos-engos kacau sawang milih sing brengos ngingen mbah mantan lho mbah sepuh mbah mantan sepuh Yulak ketok gigi e ojo gelem melu mak nek gak no duwi e aku ya mau eko ayo lah dek ngati kabeh ye ngen loro ya lah rambang Nganggur sore sing tempat sapa bune yen nganggur suwe sing petah sapa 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 aja asuk mundak sumuk sesuk esuk wis ora petuk Pupus lak gedange raja Yasare bagus nori semudha Monggo kalajengaken kijing miring sinanggit marga laras Kijing miring ayo le kijing miring biru ana ijone aja ditunggu wis ana sing duwe sayang sore ngulon pak
ne kalungan duk telus godanan suwe-suwe bu nanti parane sering kepeduk jur ngenes kedatan sayang bunder-bunder kodong isuruh kodong suruh kanggo nginangan kitar-kitar kepingin meru bareng meru Gila Surabaya lontong balap lak Wonokromo sami pirsani para miyarsa pinarak lenggah ingkang sekeca jejo kodhong kecik tandur sore sing tanpa sokong yen duwe bojo purak-purik Kijeng miring, miring ayo le kijeng miring disliko rati lempit wis kadung semaya mak ra duwe duwe Bye.
ben yen desa Juli kalingan janji mau semono omah gedeng iki wis arep rusuh yen aku hulu hulu bojon le sapa aku isin yen si sawang tangga sabar sini mas emo nyawang aku wis emo nampa ra kelingan janjimu semono gudul para priyagung, para tresna budaya, para tamu ngelajahkan penghormatan besocanipun monggo ingkang sampun nampi penghormatan tondo beksa ugi panglarih saka tepengarih monggo keparenga kalilan nono didaya katinggal sono palenggahan tumuli ngelajahkan beksa penghormatan candaipun monggo pisan malih
ngambali atur ingkang sampun nampi keplek tandha beksa sae panglarih saka temengarih monggo keparenga kalih lan ana jengger saking pasilan tumuju sasana ingkang sampun miniji minangka kangge lajengaken tur libur beksa pakurmatan janipun. Kawis tinggal sampe jangan kepadang marga laras monggo beksa cane ibun kalau sing akan angklek dolan ora bali
Mbah Nuwun. Monggo beksa. Tasih Prasetyo, saya bagaimana karawitan Margo Laras, yo Margo Laras. Ing dalu karenggan makaryawan dalu bobo Senen alias Goplen. Mapan wonten Rombo. Tangen tragen. Abang biru lampu ning disco mirang rumah speaker bojo loro mikir sing enom kalau disayang sing tuwa jar wegah ditinggal Dompet selamat, ogohan dompetu, mikir putuwe, sabuk bang, dilanjutin terus jangan terselok. Pangapunten, sing nemu HP gone wong perapatan atas nama Sunardi, tulung balekno
ora dibalekno ngerti dhewe. Woro-woro bebeli para tamu ingkang manggihaken HP kagungan Mas Nardi Blak Bunder Tangen, kula suwun emangke cecala wonten meja MC. Semanten dadosna kawningan sadereng sak sampunipun matur nuwun. Iki milih bumbuane telu. Para tamu nutul lampahipun panitia beksan ingkang sampun nampi keplek pangrupatan tandha peksa monggo kasuwun dedhe nyaket papan ingkang tinuju. Atur puningo penyanyipun para tamu nut lampahipun beksan penyanyipun Roko Mas Sutar ingkang sampun nampi keplek tandha peksa monggo ibu itu peksa wis kelarang marak ngrantes lumadining peksa bakar patan janipun monggo. Bisa malih ega sampun nampi keplek pakurmatan minengko kadambang larih kepareng samtong jati sebagai karyo monggo. Beksanipun Pak Diku Waji Sokon Duko sepindah malih katur para tamu sampun pekali keplek pakar patan lebekso sumangga kawis toro sampun jangkep perkadang margo laras Bandung ireng-ireng lolelo paling kon jaluk mimik ya bune alah ya aja ngejones mundak sumo sesok wis penak jogetane busemi
sreneng kendeng renatut lawan Roma Bandung kali seribu semi Oh,
bender-bender kodonge suru. Iya terus kodong suru kanggo minangan. Gitar gitar kepengin beru. Karo beru sawang-sawang. Ulun setiamu bakal kelakon rangirang-irang ijo etan kali kulon pasari yang oli kilo gambare ning Semarang nonton kron aku nebelan solo orang larang wong lanang lancong paton kalali anak lan bojo ora yo bune prataruna wong ayu gak duit-duit ngajak neng warung golek utangan ora apa-apa genes sak sulai lambi putih rano sae ra entuk milih sak candhake nanas tak selain jawas dan sumarang remia sukma sembahun lulus harjo pesen perutam tasih sekalian kalian kan panggungan Margo Laras ing dalu kalian karya untuk bobot sendiri apa nanti ngerombol tangan terakhir Maedista
Nyawer sik. Sabar. Jajar. Yamang siji panyuwunku. Para tamu nut lampahipun pesat lumantar kadang pramu lagi kadang pramu beksa yenipun Rama Masutar ingkang sampun pinici beksa sedaya mule gending kaduk renangga
Tasi Prasetyo sesarang kadang di dalam bang rawit Margo Laras Bekso janipun monggo Sini biago ngeli gending Kaduk Retno Kedablas angkleng di Sepisan malih monggo Ngambeli atur canda ibun Bekso pakormatan Nodelah pebun besar saki kadang Pramulan di kadang pramu bekso Rokok masutar monggo Adilanang Mas Sumanto Kembali atur, monggo. Kena sarani, mumpung ana mugi temen lanarimo. Oh,
jan elok margo laras tak rewangi loro opo nanging ya tetan kok suwuno pancen sliramu wis ora atrasna Sumini Parmi ngece jani iso nyanyi ini gak gelem ngadek gak apa-apa aku gak tau nyawer mare ya gak apa-apa wala dasmui pangapunten pisan kas go pertelon kungkruk diaturne margo laras yung tak rewangi loro lopo nangin ya sakti tanpa bu pacen sliramu wis ora tresno rencana mung katon beda sumini parmi ledek kondang op ah lon kumpro oh welingmu karo aku yang jalo oh dipangkodo oh waswancine jagone kloro aku budal metolo kowe karo teklak teklung oh rasa ber hatiku kutu-kutu dan ketemu marang selira ngapu bareng arti sing tak anti rino wengi kangen iki uga atuk jangkepi ledek sampeyan kae nganggur kabeh tak suwun rinten ladangan lu wong kaya kebangin penting
sesat kesiraman tu nalike kane ana rakulan neng pertelon pungkru oh saprene ora bisa tak lalale anake saben kelingan jeneng sabar di mas. Para tamu sinedahan tasih kabantenaken beksa janipun lumantar krama sutar kadang pramu beksa monggo ingkang sampun nampi keplek pakurmatan keparenga kalilan nono dedo katinggal sono palenggahan monggo. Tunggap titi panci peso pangurmatan jadi buit para tamu ingkang nedya nampi keplek tondo peso monggo keparengo dede katika sana paling bahan kama semuda kene Mas, narapan.
sesami. Yang
tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen adum lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarwayo duwe aji lewati mandra guna iya bantu panyu wonmu tak turuti MC gerak yo niki lho Las MC mampu lemah kok nyanyi ndak so Jukrang kowe pancen ayu tetan sembah nuwun nggih tepi pinang aku nunggu kowe
sing ora gelo kadung tandan di ati ora teko jan jan niku eno ngerti aku ning rombo gelegetmu kangge peksa janipun sinten ta kang miniji peksa pakurmatan janipun monggo Tasih nampi keplek pakurmatan monggo. Harat sira. Para sira basi makan jero nayoko. Apa nih rame?
Ding jane iku nonton tayub. Trima radi blonjo. Trima radi blonjo. Matane rambak tinggal niyam. Ujung jari balung rondone kalapa nonton tayub aji surup katon goyang rasa tresno pada ngiping jaluk kendhe jejogetan jejogetan goyang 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 ngiping goyang sande goyang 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 ngiping goyang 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 Anggenipun atur libur wonten kersa tiga sami saking kata parawit saking sasi tempat di syuting gua pilih wonten kira seolah wongipun kula minangka pangarsa ngaturaken gongi panuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.